Nggih Mas Dodo kersane. Kahulun. Kaya ketua ae seragam. Jadi mau dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'da. Marasudi ingrat budaya karana luhuring budaya dadi ukuraning jiwa jauh. Katur para priyaku, para sepusa pinisepuh ingkang tansah binetena. Sang Hyang Tamu Kakung sarta putri ninggalipun para tamu ingkang sinedhah. Langgung-langgung Baryagung Bapak Narto Ibu Suwakti. Sadipaduan Empat Bandaharjo Kepak Kramat ingkang tuwinandhing pakurmatan. Para kadang setresna pametri budaya diluhur Baryagung wonten ing padukuhan Buntar Desa Buntar mandhapipun kadang werda muda-mudi ingkang estu mugi rinten dalu tansah winengku rahayu supabasun. Binekaning atur sumangga nuwun sami sesarengan munjakan raosipun kunjuk Gusti kang maha luhur zat kang amur pengrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Inggih wisaking nugraha ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sedaya dening kula satemah wonten ing kalodhan dalu menika sampun keparenggan babaring kawijinan. Lujare biniji surya candra yang warsa kang pinanci kabinti mangsa dinten Rebo Kliwon. Magut ratrining Kemis Legi surya kaping 8 wulan April warsa 2026 masahi keparengipun. Bapak Sudi menipu Soekarno ingkang pilenggah wonten ing padukuhan Buntar. RT kalih RW setunggal Desa Buntar Kecamatan Mojogedan. Wewengkon Kabupaten Karanganyar tentram nedya kepareng netepi sampeyan jejering Sudara menggelar lumadring turut-turut dalu pintu dari ngawit keparingipun Bapak Sudi menipu Soekarning Benjang siang dinten Kemis Legi wetah sedaya kaping 9 wulan April warsa 2026 Masih
ilang langkung kapus dosa iya. Opo sedimini busukane kepareng entas ditulus sembayang dari Silya Sreni puringkang sesilih kusum maring ayu Alvina Damayanti. Iya kepareng bandhe sumedya jinatu Rama Tiring Bagus Yuda Pratama putra turunipun Bopo Narto Ibu Suwati kang pidalem saking padukuhan tempat RT itu RLW 8 Desa Banjarharjo Kecamatan Kempang Keramat Kabupaten Krayan. Jadi kumularin tutul soro dalu widodari kalanggan mriku. Inggih sunisaning manggil tutul soro rumenting pakang dika pasrah sarta panampiling badhe lamaran badhe panganten srembing kalesih tutul soro liru kau piku aji tumrih tutul soro tinggal koliko negatur mangayu badhe suwun suatu panuwun ambalan saking keparing berikah hamu gadis sekalian katur pura kamu gadis sarta putri yang besdurawu kalau sengaja putu makrumatan putu manestonnya putu keluar ini tutup seru tinggal koliko negatur suku paris suku memakun sukaring wardoyu sirangan kadang sifat biban karawitan jawi dileras gong banyuning poringan sampiran makanya semanten perhatian urut raroteng tutup seru gumelaring dalu hidup dari ini kakawang bahwa sedimini busukarni sehingga sampurinan sang jadi pangarasan yang barikin yang kudrak warga pilih boter wonten ewa-ewahan kulo mongko pambu dengan terang licin dan licin rawusa licin pangdian jerantos lumatri tutup seru ingkang kawitan poringan sampirawu kulo dereken legan kanthi marang tiga garis sinatang nyarasaken libur saking kadang seni pagliban karawitan sawi mutilaras gong banyuning luwun matur nuwun. lumrang kandaning kang sakan Kedung Sri Gading Rangganing Muratama Sari Pindo umbang seping madu ambrangan pindo pujining rapo mayu hayuaning pawono oh
tamu-tamu sarta putrikan